Surprise. Kula napa niki? Oh, genjike. Lah mau dalan ki genjik ngono kok. Genjil. Ki genjil ana. Ayo genjil sing dibati kuwi apa? Oh ketegelen kowe ora. Iya. Iya, aku tau nanggap Pak Genjil iki dibati ro kesuwan. Zaman semono ki nuwun sewu setengah tugel wengi 75.000 nggih Pak. Kowe kiwan dakoke 350 aku sing bayar. Iku kula ora salah ya, Pak. Lah iya, talang iki teles kok. Ah, talang teles. Nek kemarau ya ora teles. Nenone. Ya. Top iki, bengi iki luar biasa. Piye to? Bengi iki Keswan Rotatin pentas ki streaming 20.000 wong no. Wah, edan. Channel loro iki wis senang wis bakal entuk hadiah. Ya. Sopo-sopo. Napa hadiahe? Hadiahe napa? Apa hadiahe? Kok tak kei hadiah. Aja kuwatir wis. Apa? Wis santai pokoke ora usah ditakokke sik. Kejutan, surprise. Kula napa niki? Oh, genjike. Lah mau dalan ki genjik ngono kok. Genjil. Ki genjil ana. Ayo genjil sing dibati kuwi apa? Oh ketegelen kowe ora. Iya. Iya, aku tau nanggap Pak Genjil iki dibati ro kesuwan. Zaman semono ki nuwun sewu setengah tugel wengi 75.000 nggih Pak. Kowe kiwan dakoke 350 aku sing bayar. Iku kula ora salah ya, Pak. Lah iya, talang iki teles kok. Ah, talang teles. Nek kemarau ya ora teles. Nenone. Ya.
Ngapa kuwi? Tiru-tiru gareng ya lho nek Oh, pos. tiru Mas Gareng Semarang to. Pos. Malah kaya walang deye. Piye golek duit 300 piye? Abot tenan. Waduh. Encoke kumat. Cok. Kok kan mijeti bojomu ya? Pengesori ya, Mbak. Mbak aku nonton ya. Seneng. Bangga anak edan ini. Kowe ora cedhak karo mbokmu kok sae paranono kae mbrebes mili mbokmu kuwi. Kok dadi aku anak-anak kaya ngono to ya. Sok 20.000, Mak. Santai wae. Sapa-sapa mendhet 200 sapa-sapa dibayar. Glelenge ora sama-sama. Ya, ya. Kiswan lungguh genti sing medun Mbak Ika ngesahke saka Pak Tristianto ki mau. Iya. Oh nggih. Pak Tristianto ki nek ora kleru sing ning Klaten kae lho ning Karangdawa kae. Oh iya. Wah panjenengane iki mesti anggere nyuwun ya lin transfer ki juta-jutaan. Iya. Sak lague. Iya. Iya Mbak Ika. Tambahi Kiswan ora Mbak Ika? Tambahi mboten. Rasa. Wis arep modar. Aja, megap-megap. Wis akeh, Pak. Piye perlu nafas bantuan? Oh, mantuk ya. Bantu. Napas bantuan ya dikompresor cangkeme. Ora sing tak kon ngenehi wondoe lho. Kan ISIS to. Ya ISIS ya ora metu bak, ora metu angine iki nyuk. Wong Brebes. Ya. Sri Uning berduet berdua. Ya. 100 kita transferan ora saka aku lho. Ya. Iki ana buktine kok. Heeh. Ya. Bawani mboten? Bawa? Ya dibawani. Putri kang sulisteng warni Neno Sri Huning Mustika Lelo. Gantian ora, Mbak? Mbah aku manut. Gentenan ya wong didumpong loro kok. Putra Kanjeng Sira lawe. Nduk. Nduk preng. Bebelo Wiratmaya Neno Tanwurung Sri Huning gugur bareng dadi musti kaning Mbak dendeng Ya
Ya nyonya dampani sik. Ya nyo iki piyai loro. Tak talangi sik mergo mlebune ning rekeningku. Dadi aku wis rasa ngowah-owah. Pira ae kuwi Mbak Ika? Hitung. Hitungan. Kok nek kurang Wis barang. malah kaya wong nang pasar. 1 juta? Lah ya 500 kok Pak Tristianto kok. Lah, kamu? Lah saya sudah aku ora butuh kaya ngono. Ora loh. Kamu cuma duduk kok dapat 1. Lah, kamu bisa nyanyi kan ada pementasan wayang. Mosok kowe arep nang kene gedabikan dhewe nembang dhewe. Ya sini, ikut nyanyi Duet dong. no, duet Oh, no. enggak mau. Kenapa? Masa akeh dhewe. Enggak mau aku. Kenapa? Yakin nggak mau? Enggak Yakin. enggak selera. Ya, kalau sama saya nggak selera nggak apa-apa. Tapi Nggak. sama Mbak Ika masih. Enggak tipeku bukan seperti tipeku Prastiwi kok tipeku. Yang cendi iso ngubal-balan. Yo, mangga. Ya.